para rupa Ri sedeng Narindra yaksa lelaku kan mal walem ingkang gembira maranga isi siung mijil Prabowo lisus lan pragempa kara mawalian Ditya Durbalarsa turnaning lawan nuwun dereng sawetawis tangu rawuhipun Paman Sengkuni kula ngaturaken pasegahan Ponokrami kunjuk mawantu-wantu dhateng Paduka Paman Sengkuni. Iya nggih anak Mas Brejadenta antuk pamujimu tekaku kali sing rubeda manggih kaiwanan pangestuku genti tampanon nggih. Inggih Paman Sengkuni kula tampi astaka kalih mugi dadi ana kasantosaning jiwa raga kula. Paman sasampunipun lenggah satata tumuli kula nyadhong dawuh wonten wigatos menapa Paman Sengkuni rawuh ing Kadipaten Lagah Tinulu menika. Iya nggih anak Mas Brejadenta. Aku sowan iki diduta dening anak Prabu Duryudana kang wigatine bakal wisudane Gatotkaca apa nyata bener Gatotkaca bakal diwisuda ana Pringgondani. Inggih leres Paman king menapa kok sajakipun Paman Sengkuni semucuwa ing penggalih. Kelolan cuwa iki ya ora ning aku mung gumun ing ngatasé Gatotkaca ing Pringgondani iki mung tumiba putu kini arep diwisuda ratu mongko sak sedane arimba biyen lak kudune anak Mas Brajadempa utawa kadang braja liyane yen Gatotkaca iki wis mlenceng adoh karo pranatan Praja Tenggir. Apa anak Mas Brajadempa ora kepengin dadi ratu ing Pringgondani? Estunipun kula inggih kepengin dados ratu wonten Pringgondani. Jalaran Pringgondani menika dilaranipun tiyang sepuh kula. Oh, dadi anak Mas ya kepengin dadi ratu to. Kudune ya pancen mangkono ana unen-unen sedumuk bathuk senyari bumi ngono kae ngendi ana bumi utah darahe kok diwenehke wong liya. Senadyan Gatotkaca iku trah Pringgondani ning Gatotkaca iku anak Werkudara mongko arimba biyen klebu patine bapakmu Prabu Trembaka iku uga saka tangane Prabu Pandhudewanata. Tegese arep kepiye wae Gatotkaca iku isih turun mungsuh ngger. Paman sampun kula aturaken ing ajeng
lajeng bilih kegiatan kula boten sebanding kalian pepundhen kula para Pandhawa yen kula ngantos tumandang bebasan sulung mlebu geni. Yen anak Mas Brajadempa gelem bali lamurungake bakal wisudani Gatotkaca, aja kuwatir atimu, aku kang saguh sabiyantu apa wae. Kurawa kang bakal ana mburimu, Nger. Kagiat risang kapirangu rinangkul kinembe kembe dosang retnaning bawana ya ki tukang walang abdi ya si tukang nesing tias ya si tukang kudu gering oh. Yai Brajamusti padha raharja tekamu ing pringgondani ing glagah tinurut ki. Yaya Kakang antuk pamujine Kakang tekaku ora ana alangan sawijapa. Bektiku katur Kakang. Yaya wis tak tampa gawe gedhening atiku kala bentana becik tekamu. Oh iya Kang, bektiku kadul ya Kakang. Ya wis tak tampa gawe gedhening prasaning atiku Yai Brajamusti. Ana parigawe apa teka ing glagah tinulu Kyai? Ya Kakang, aku diutus dening Kakang Mbok Arimbi kang wigatine perlu kinen martake marang Kakang Brajadempa sing wis sawetara iki Kakang ora siba ing pringgondani. Kaping pindho bakal wisudani Gatotkaca iki Kakang Brajadempa antuk pakurmatan dadi patih ngembani Gatotkaca. Mula ayo Kakang enggal tata-tata tak dherekake sak lakuku. Putra Pandhawa tata Kadiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana waladalah lakok malah salah kedaden. Aku ora siba menyang pringgondani. Pancen wis tak jarak jalaran Gatotkaca iku mung putu gina celandaan bakal dadi ratu. Aku anak lanang pringgondani ora trima malah kowe manungkala marang aku. Mengko kowe tak wisuda pati. Kakang Gatotkaca arep dadi ratu iki ora karepe Gatotkaca dhewe. Ning saka karepe kawula ing praja pringgondani. Ora idep bakune bakal wisudani Gatotkaca ndak urungake. Aku dhewe sing bakal dadi ratu ana ing pringgondani. Oh ya yen pancen mangkono tak aturake marang Kakang Mbok Arimbi mbah dadine.
kuwinggir sing tak karepake. Pripun paman leres menapa boten pamanggih kula wau. Bener banget. Malah aja nganti kesuwen lan mumpung durung adoh. Praja Musti karo Kala Bendana mau kae kudu dicekel yen perlu disirnakake wae. Anak Mas Brajadempa enggal mawata mring Pringgondani mengko bab urusane Braja Musti lan Kala Bendana ben dirampungi bocah Kurawa. Ngestuaken dawuh paman menawi mekaten monggo enggal bidhal sewang-sewangan. Enjing bidhal gumuruh saking jroning praja kunging kang palakuswa abra busananira lir surya wedalira saking kehing calanidi arsa madangi jagat tuk mungup-mungup aneng sak pucaking ukir merababak banjuwirat kena soroting surya mega lan gunung Samapta sangya para prajurit titenono Ramon salanggengno titenono wong Ramon salanggengno
dayung swaraning wadya kang lumampah kumpul sajuru-juru hatata lan jara genira mat barangah Twaja miyang bending ngungkung sang Antareja kang minangka Inarya jojo ing lampah menika kados Paman Brajamusti kaliyan Paman Kalabendana kok sajak kesesa wonten wigatos menapa Paman? Wah, Antareja, kurang-kurang bejane kriwikan dadi grojokan luput saka kudangan mrucut saka gendongan. Ana apa to Lik sing mrucut mau apa? Kakang Brajabenda ora gelem suwan pring-pring gondani lan bakal murungake anggone Gatotkaca bakal diwisuda ratu. Lah kok elok temen to, Lik? Mongko persiapane wis komplit, tamu undangan wis padha rawuh, yen nganti wirang endah wurunge. Upama Kakang Brajadenda kae mau lincating janjuraneh. Merga mau ana sengkuni wis aku mesthekake yen Kakang Brajadenda dipengaruhi karo Sengkuni. Yen malah ngono wadya bolong glagah tinulu kudu dipisake dhisik karo para Kurawa. Bener banget kudu ngono jalaran yen isih kumpul karo para Kurawa ora wurung gampang dipengaruhi malah Paman Brajamusti lan Paman Kalabendana dhisik ana laku bali nyang pringgondani. Lan kabeh iki aturna marang Ibu Arimbi. Yo nggih yen ngono aku tak njaluk pamit dhisiki laku. Ora pangling iki Setyaki. Yo dasar kepara nyata. Aku Setyaki Bambang Aswadama. Kowe teko mrene arep duwe karep apa? Nyekel Brajamusti lan Kalabendana sumingkir aja ngaglah ana tengah dalan. Besok ora gelem saiki apa dene. Elo babu. Babu arep ngopo? Wah, keparat wani tanding yuda kalawan Bambang Aswatama.
jangkepo papat kaya kowe Setyaki ora bakal mundur sajangkah. Wah, babu sumparing kaya mentas meguru anyar. Janjile nonggon mendo rene tak dothok dadamu gogrok marasmu jepat igamu bali dadi kotongan.
Sang saya dalu araras abyor kang lintang gumedhep isti sunya tengah wengi Nyai Praja Musti lan kula bengkono sing wis bali saka glagah tinulu nanging kok ora bareng kalawan Nyai Praja Denta terus Nyai Praja Denta menang ngendi ae ngaturaken ketiwasan Kakang Mbok kabeh dawuh Kakang Mbok Arimbi wis tak aturake marang Kakang Praja Denta pancen anggone Kakang Praja Denta ora seba iki pancen wis dijarak lan disengaja sing ngrembug Kakang Praja Denta bakal murungake Gatotkaca wisudan lan praja bakal dijaluk Praja Denta menungsa murang tata patrapmu gawe wirang kawula ing pringgondani ora mbiyen-mbiyen kowe omong bareng mung kari keprakan lan wis dirawuhi para ratu sewu negara genia kowe milik tinggal yen pancen mangkono dudu sapa-sapa tandingmu yen kowe bisa ngasurake Arimbi kelakon dadi ratu ing pringgondani Nyai Werkudara kae mau Nyai Arimbi bakal budal Karabasa Brajadenta gini Siadi kok mung kendelan wae to Di Wah Arimbi karo Brajadenta kae sing dienggo cak-cakan negara Pringgondani Pringgondani kene iki dudu tinggalane nenek moyangku tadi ben diurusi dhewe wong ngono tadi ya wis yen pancen karepe Siadi mangkono ya wis Gatotkaca Nyai Arimbi iku ibumu tur kae manut dia
cilik beset kulite gedhe tumeka ing pati dudu sapa-sapa sing kelangan. Ya mung kowe dhewe Gatotkaca. Kakang Mbok Aribi bekti kula katur Kakang. Ora sudi nampa bektine wong kang murang tata. Ora gelem nampa ya wis malah beneran ora kalong. Praja Denta yen pancen kowe milik kalungguhaning Pringgondani, ora biyen-biyen kowe omong lan apa kowe wis lali karo sumpahmu marang Kakang Mas Werkudara nalika Prabu Arimben biyen seda jare kowe ora milik dadi ratu ing Pringgondani. Aku ora lali karo sumpahku, ning nalika iku aku isih cilik durung genep pamikirku. Ning saiki aku wis tuwa, ngendi ana negara kok mung arep diwenehke karo wong liya. Bakal tak kukuhi sapa wae kena dadi ratu ing Pringgondani, waton bisa ngasorake Praja Denta. Yen pancen mangkono dudu sapa-sapa tandingmu, aku kang sanggup mupu sayembaramu menungsa murang tata. Senadyan wong wadon ning anteping tangane kaya paluwaja kajaba trah Pringgondani biyen uga prajurit pinilih. Yo rasah dedawa laku gigit siung pedhot gulumu.
Ha manjing jrowana Ong sumarot prabanya tan wirin ngringga baya ana sak nusup wus manengah risan Paman Brajadanta bekti kula katur paman bocah murang tapa ngendel-endelake bungah hatimu kowe arep dadi ratu rumangsamu pringgondani iku duwekmu waduh paman menawi pun paman badhe jumeneng Narendra ing pringgondani kula ikhlas lair batos jalaran pringgondani menika pancen kagunganipun para kadang praja sumangga paman malah monggo kula dherekaken sowan Kanjeng Ibu kula badhe matur bilih paman Brajadanta ingkang kawisuda ratu ing pringgondani Katut kaca aku ora butuh mbok marimbi sing tak butuhake kowe kena kowe dadi ratu ning waton bisa mateni Brajadanta Boten paman paduka paman menika tiyang sepuh kula Wah bocah kakean omong ora ndang tak pateni malah dodawa lakon menang apa kalah Waduh paman kula sampun ngedok tenaga parantini boten dipun raosaken dening paman Brajadanta Pancen darah pringgondani ora kena dianggo sembarangan ya kaya ngono kae kaprawiranmu paman Brajadanta Lajeng kados pundi paman estunipun kula ikhlas lair batos menawi paman Brajadanta ingkang jumeneng Narendra ing pringgondani Kadut aja sumelang rasaning atimu aku bakal sabiyantu karo kowe aku bakal manjing ing epek-epek kiwa mengko yen adepan karo Brajadanta tamakno wis aja kesuwen ndang budala
nyuwun pangapunten. Ngantos Paman Brajadanta lan Paman Brajamusti sami kandhaka. Katut anakku wong bagus miturut jangkaning kodrat kudu mangkene. Iki jenenge kanggo jalaran anggonmu bakal jumenengan Narendra. Saya tambah kuncara jenengmu. Jalaran sira bisa ngasorake aku karep ben ora diarani Gatotkaca iku nglungguhi klasa gumelar. Wis ngger lilakna pun Paman bakal manunggal marang sira Gatotkaca lan bakal manjing ana epek-epek kiwamu. Semono uga aku Gatut, aku uga bakal manunggal marang sira Gatotkaca manjing ing epek-epek tengen. Wis ngger weningna ciptamu pun Paman sakloron bakal manunggal marang sira Gatotkaca. Gatotkaca, sanggite pamanmu Brajadanta lan Brajamusti iku pancen lembut lan ora ngetarani. Iki jenenge kebo mulih marang kandhange. Tegese nalika Prabu Trembaka mbiyen meguru kelawan Paman Pandhu diwejang Aji Brajadanta lan Brajamusti. Pas wejangan iku ngepasi garwane Prabu Trembaka Ngrebini. Aji mau manjing bayi ing kandhutan bareng lair dijenengake Brajadanta lan Brajamusti. Pamanmu iku kembar lan saiki Aji Brajadanta lan Brajamusti bakal bali marang trah Pandhu meneh yaiku marang anakku Gatotkaca. Nggir, gandeng pepalang wis sirna kabeh. Mula ayo enggal jumenengan Narendra kawiwitan lan dikepyakake.